Oh, ada mari belanja golek apa? Golek anu, gak nemu tak nyoba nang menu jangkel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten? Iya, oke gendut. Wah. Tekon biae iki mau. Oh, gimana anu apa? Kok belanja iki lho, Mas, golek Wah, anu belanja. bumbu iya. Golek bumbu, Kudu ngaren lho. golek jahe ndek kono gak ono. Makane mampir mrene te jauh sampean jahe lho jahe ya. Yo lek gelem goleki nek bothekan kono ya ana kaya Oh iya jangan tengah-tengah kene lho Mas mau kaya wong satru ae ngomong ora ketemu lah kangen. Iya enggak sakjane rom dino enggak muncul iku nanti ya. Oh sibuk ing tonggoku iki lho ono wong duwe gawe saya aku. Oh alah. Mangane gak sempat dolen rene. Iya aku Kira atau acara ndok omah golek bumbu. sing kurang apa ae iku? Jahe lho jahe Mas. Ono golek Kok marine aku ya. gelem goleki nek bothekan jero iku. Ton acara ndek omah iki lho saking kanca-kanca bojoku iki lho Mas. Bojoku Mas Gendut iki lho. Iya. Heeh. Membuat acara apa aku dhewe gak ngerti kan. Jam piro acarane? Mari isak, mari maghrib ngono. Wah. Ya tak kayakno soto lelekan niku lho. Ya sing apik tajeng gaweno aja lelekan. Apik iki ya apa, Mas? Ya sing apik sing iso joget ngono soto. Soto joget ini. Ya, soto joget. Oh iya soto joget ya. Ya ngono ae jeng kok misale aku nganggur-nganggur ku ya tak engo lah tak ewangi di Iya emang aku mak kan wangi aku. Iya. Acarane jam piro iki? Yo kadang mari-mari gak mari sak tak kok maneh sampean. Wah, jenenge wong tuwek iku ya lali, gampang lali. Jenenge wong tuwek. Pekun. Ya kok lek gak apa-apa nang omah. Iya, mari ngono tak rono engko. Kan wangi ndok tonggoku yo padha meneng mak padha turu ya ini ora ono sing wangi. Jadi coba disiram banyu ngono lho. Disiram banyu cek tangi ngono ya. Iya, cek ewang-ewang. Tanggane repot iki lho aja turu ae. Betul kan kampung nang kampung mah yo mak rumahan masih ono apa-apa ku yo padha jegideg. Ya ora apa-apa ya lek ana apa-apa genten ya genten meneh. Suruh kan gue ya man suruh. Digawe apa? Yo gawe iki ku lho gatel mak. Iya. Gatel apa gatelen? Gue yo kadang gatel. Oh, tak kira nek campuran soto. Ono kan. Ya soto tanduranku mati. Oh, sing nang kebon niku. Oh, di kebun ndi ku? Kebon sing lor. Kebun lor. Heeh. Tak kira kebun ndi mak. Kan ono pisan tanduran soro. Ya engko lek jayae engko ya lek gelem goleki nek bothekan mburi ku ono. Oh. Dungane mencek ayune sampean mari tekan ndi ki mak? Mari jogging karo dijak. Kumpung bojoku metu. Jogging ndi? Ndek kono boring. Wah. Karo ngampring jogginge. Baru iki lho sampe cemot kabeh. Iya ya jane wong-wong iku mbuh. Wis ngono ae yuk. Durung sempat anu ah, rumah apa pun. Burung tas kokono mangane cemot kabeh. Gitu sampe cemot kabeh. Iya. Asale ndek kono jarene wong-wong iku aku iki jeng sampean kakean nyocot sampe cemot kabeh anu bengese. Dilokno ngono aku. Ya kapan-kapan jak nang boleh jogging. Yo tak jam ben nek misale ono acara. Jogging-jogging ku mah. Yo iya ta. Ya apa mah nggih jogging to? Ya Jadi ya sing masa jogging ngono mak kan kowe wong senam ta jogging. kadang ngene. Aku sik bingung, gak ono sing ngurui. Walah. Kaku kabeh berarti yo. Iya, aku kabeh. Kaku kak ngono mak. Gak, tapi belum aku cuma orang ada. Walah. Ora le Gak maksudku joggingnya itu lho gak ngadeg kan. ya jongkok ya jengking ngono lho kadang. Miring barang. Miring barang ngono ya. Ya wis ngono ae aku mari ngene tak balik mak. Ya. Tak golek bumbu sik no ya. Ya wis golekno ning buri ono gotekan iki lho. Titik anu gawe campurane bumbu. Ben dhisik jahe iki mau. Oh alah. Apa iki sing jenenge jahe tak dudono. Ono anu jahene gak ono, ono apa mak? iki apa bawang karo Walah. tahu gembos Yo ono. digawe camilan ndek njaba ngono sik emak ndek tahu Ya mak. wis ayo Unggal ditamili jahe. bareng-bareng ngono.
Lah aku njaluk jahe man kek tahu lho ya apa. Tak goleki gak ketemu, aku mau nang tahu gembos iki. Pangan oleh Mas. Oleh. Salah iki kawan yo oleh. Elek iku menang mripat mah. Iya, ora ketok lek ditemplek ngono. Kenakno wis. Ngene iki timbangane ndanung mburi gak ono sing mangan. Bojoku ngene iki lho ora gelem. Gak gelem. Gak gelem. Mbak Kancil lho. Gak gelem. Oh Mbak Kancil, Mbak Kancil. Mbak Sangkil. Yo. Jenenge cek lucu mesti mak bojo Iya, sampean. Mbok ini biyen iki lho jenenge kok nemu ae ngono. Ben aku nyeluk keliru mesti Mbak Kancil, Mbak Kancil. Ora apa-apa wong itu sabar wong iki mah celuk sapa ae gelem disauri timbangane sing nyeluk iku kecelek. Tadi gue ini karena acara udah dimakan apa man? Yo gak ono acara ndek makene aku kok tak rono. Iya emang mana mak ya. Iya. Memang tak Tapi ora kesusu sih. orang. Ya aku tak atus-atus sih kalau Iya ketok ayu nih. yo cek ora glendret kabeh ngene. Ketok ayu. Masih gak atus gak apa-apa menisan rusuh dong omang lho wes yo. Iya wis kok Gak kesuwen. ngewangi-wangi. Ngojek berambang tau kok. Yo berambang. Yo klopo ngojek klopo iso man. Gak tahu aku ngojek kelopo. Hmm. Oh anu sapa iku? Bojone iku lho so. Kuprit. Kuprit Oh. biasae sing iso Bojone jengguprit iku ya. ah. Kuprit sing iso ngojek kelopo iku. Tapi yo boleh be Mas wis tonjok dhewe paling mari bisa. Iya. Ya ora Ambek apa-apa, kelompok. mbok menawa aku kono terus kuprit kok gelem rono ya ora apa-apa ta beneran. Iya. Tak kongkone ngewangi ngojek kelopo. Cek ndak mari ngono lho itu. Oh, ndak mari klopo me siji, ya nek sak trep klopo e mak. Klopo me siji. Paling yo wis dioncek wong di omah. Ya beneran kalau wis diocek. Syukur daging kok aku teko lu garep mangan ngono Iya lho. gak apa-apa. Kare mangane kok Iya. kok gak go mule aja go mule ojo. Ya wis sampe ya ora apa-apa, aku tak ngapa gawakno ayamku iku lho. Oh, ayam beb ah. Ayam beb sampe. Kawakno saken mak. Iya. Abang sik urung dadi wong bumbune sik utuh lah iki lho. Ya engko lek wis dadi. Kok tak apa-apakno sik an. Engko iki mau dengaren kok ya ora mule-mule. Wis Wah, iya. joan ae kelayak tok. Paling kalau kuprit barang iku lho senengane. Iya, bojoku emang ndak omah ya kan. Ya omah. Ndak omah. Ya bener-bener ate jogging jak aku mak ya kabar ono lho. Iya tak WA ono lho mak Oke. WA iya. Aku wis tuku apa itu? Tuku ditukone HP iPhone sing samene iku. Gede iku yo. Tapi ini mak. Gede aku lek nggawa tak gendong nang geger. Astagfirullahaladzim. Aku karo tak kon ndelokne bojoku. Yang ana WA tak kon ndelokne nang geger. Wah. Kalau gak isa ora sedeng. Ora sedeng iya. Yo wis nek ngono kok kabaran aku mben ate jogging-jogging yo. Mosok ate mule di sana. Iya ta wong iki kurang tak oncek urung tak opakno. Ya wis. Ya marine sedeng sama nang omah lho yo. Iya. Bang ono ndang ojek ono iki. Heeh. Iya. Ya wis. Ya wis tak pamit aku nek ngono. Ya wis. Yo macak ngene iki yo cek ketok ayu lho mak aku ngene. Iya, itu ora mau Tas ngobrol. dikono bojoku iki. Iya Ya wis aku balik mak ya. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walah, puji gendut tas mulai. Ya mumpung sepi, tak nyapu sih karo recik ke tangi wangi bojone gendut. Ya mari ini ndang rono. Soto wis mateng tekodok garek mangan. Timbangane nang omah meneng dirian. Bojo yo kelayapan tok. Wis kok kene dicikrak engko sore ae wis tak ngewangi bojoe gendut sik. Bumbung anu. Alae bumbung terang. Walah, kene bojoe gendut iki wis mari apa urung yo kae. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Walah ini temenan nih untuk Iya kan. Sama ini temenan. Iya. Kene emang nunggu kene lho, aja Nunggu nyepet kene ae. nyepet. Oh, kaya opo ae, Mbok.
Wong wis anu aja nyepit-nyepit. Lah ndi sing arepe dipilih? Tak jupukno. Lah iya. Wong njaluk jahe iki mau nang omah ora ono tak kei bawang ya ora gelem karo tahu gembos. Onoe mek iki. Lu kena apa ora digawe bumbu iki lho. Njaluk jahe iki mau si bojoe gendut iku mau. Tak golek ora ono mek bawang karo apa iku mau tahu gembos karo petis. Guru mari ajeng Iki lho Mak, cek iki tok ya. oh alah. Dewangi maratuwaku iki lho. Endi maratuwa Jero iku goreng-goreng iki. yo kuwi kenali ajeng. Mati rono. Iya. Iki lho iki ae dojeki. Oh alah. Ngrepoti sampean Mak. Ora apa-apa kapan maneh lek ra anu iki. Yo mben lek misale ana acara yo aku yo emang ngono. Lane sakjane acara apa sih jeneng iki jeneng? Acara bojoku iku ngono, cerita jare acara apa enggak soto ngono lho, Mak. Aku dhewe yo bingung mbok joget-joget mbok apa ngono lho. Soto joget. Iya. Soto joget mbok acara apa aku dhewe yo bingung. Wah. Ya ini ya wis udan, Mak. Iya, iya jane musime saiki. Lah iya Musim rendeng aku. Jeng aku mbok dikenalno maratuwamu. Oh iya ya buriku. Ayo. Kenalno aku pengen lho. Tak kenal. Iki lho maratuwaku. Iki lho maratuwaku. Iki lho. Apa jeneng? Oh iya. Ayam pepe iki ajeng. Ayam pepe. Kok gembrodok ini sih cuma apa? Walah. Iya wes tadi wes ngarep ae. Wah, udah bareng Mak ini gimana nih? Iya. Supaya acara yo Yo kok waya acara lan yo terus. Waalaikumsalam, sopo sih udan-udan ini dayo barang, kalau udan barang, dayo. Wala sampean aja. Pak, itu tadi Pak. Petumbung ayam nanti. Tapi mau acara deh kayaknya. Lah ya iku. Sampai udan barang Kalau lho. di sana kayak Sampai orang bojo Mbak Sanggil ngewangi aku. Lah nanti bojo sampean. Yo, Mang wala ya tak biasa. ada aku. Kalau ngono ya tak cerita. Yo tak newang-newang ajine. Di mana lho sekene udan ya. Menurut gulung kok cerita dari ini kan benar aku. Lah ya hutan itu lah hutan kayaknya aku. Nah, ya itu zaman ora digal kanca itu. Rong aku boleh mengurutkan pin. Dulu ini asta ono. kadang acara Mas Gembus itu loh ya buat acara apa acara joget acara apa joget apa boleh ya itu joget acara joget Ono acara joget. terbang joget Terbang joget aku terbangi sing joget mau yo wongi joget kabeh wae joget aku terbangi sing joget. Ate mau wis digolekno. Apa itu ayam tete ini lho. mau tuh waktu itu anehnya aku kadang ya tidak ngomong dulu lucu Mosok. Kalau tokono potas opo lah. Kami masih moro kuwi jam moro jam pompo diai. Tapi orang tapi memang ya sayang mah dari nyokot nomenan ya nyokotnya dulu kata ya pernah tahu itu loh ya ada Kadang nyocok ngese iku sampe moen jelek kabeh. jangan sih ya apa itu Yo sampe aku mau kesusu ini ayu ya ada musuh nang iki ada musuh itu ya aku nangis sana kaman mandek tak kenal Jano aku ate mulai lho, tapi sih jangan terus jose terus kabeh sampai wah pilih ya lah, hutan-hutanan ya. dia mau ucaran kok sama saya sih kalau karuan untuk Tetap ini barang itu iya ya. ucaran anu ini Iya. emang berapa mas ya loh prei
Kau janjian sama gendut, kau nang omah, terus mau acara. Barang ini nongsolnya gak ono, gak ayo. Ngaya apa ya? Aku dhewe ya, kita mau ngomongin. Ayo, aku lewe. Terus ngono mbek bojoku tak koreni. Bojoku nglayap kan di Sumau ki lho ramune. Lah yo tak bojoku maksudnya. Nah, Bojoku lek cek bicarane cek wisisan padha ngewangi-wangi ngono lho. Yang ngoncek-ngoncek brambang ngoncek kunir datang mari ya. heeh. Buat mari sebenarnya teman-teman kamu lah enak ya. Nah, Soto mau apa, Bang? Soto ayam, Itu ayam, ayam PT. ya yang mati dulu ya. Oh iya lek ore ngene yo. Yo ono Iya, ya soto ayam mati gitu. ayam kampung apa ayam anu? Ayam PT. Ya ayam kandang itu ayam kampung kalau sing di kampus-kampus itu. Oh. Yo ora, kampung kota lama. Kira itu ayam kampus. Ayam kampung kota lama. Apa kampung motor. Kampung le kampung ayam kandang. Dia kandang-kandang. Kandang. Kandangan. pandangan ke kiri. Saya pacarnya gitu. Ayo, galai anu Apa itu? Jogging barang saya ini. jogging barang. Iya. Gimana tadi ini kita jogging apa Iya, dia aku daftar ya, enggak lah anu. Kaya omong sampeyan. Iya, itu kayak bakong ini. Ya nek kaya omong lah jogging barang. Oh, betul. Kadang nang endi? Ya, saking ngujuki konco-konco itu lho, Brit. Karuan nek kaya Mbak iki kaya Mas gendut iki. Ya ra beda. Kamu daftar ya? Bujuk teman kan itu tak saya bareng. Yuk. Gampang kok wis Tapi aku anu, nek jogging nang mburi kono lho nang karongan tren. Oh, Joggingnya di kono. Nek kono. oh iya, nek barang pring, jogging iki opo? Wong joget itu gini-gini ya. Lo mau apa mah? Ini. Kok ngene-ngene? Joget iki. Aku tuh bingung. Kudu jogging-jogging ngopo sih lek ngarani. Engko pelatihne wong ndi ngono lah aku ora kenal. Itu sih jenis jogging walak-walik mah. Kudu. Ono pelatih ya? Ono. Aku tak daftar pelatihan, Mak. Ya ngomong dhewe nang wonge. Ketok lah, Mak. Tiga toan. Oh. Seru. Ya Lah iki cek ketok anu penampakane. nah, tujuhe sampean nyaman kandhani. Ngene lho, sampean wis diomongi anu bojone Pak Sangkil lah wis dijak jogging. Iya ya, gampang kok Kok lek anu ape dijak ngono lho. Tapi jogging nang karongan pring. Pada duwe itu. Ora oleh ta bayar. Apa? Kalau sih ngikon melo sih kon bayar. Ngomong bayar. Bayar mah. Alah, 300 rupiah itu. Walah. Rupiah. Rupiah. Repes. Ya. Ya Allah. Jadi pelatihnya yo kena tak evakuasi. Walah. Tapi ya kayak itu operasi. Nah, Mampu itu kan belum ada. Hah? Nanti daftar dari pelatih mau bayar itu dengan sering. Gelem aku jaluk ini, ayo jaluk ini. Ayo. Pengalaman ya enggak. Oh, pengalaman namanya boleh ya. Wih, Lah wong itu ini ngene tadi ya apa? pelatih cekok, koplang sih. Iya kali. Aku dhewe yo melok kae mangan makane aku sih kata aku tuh pantet ini. Dulu mau sudah ambil lah. Kalau masuk Oh, Nabi Yusuf. Lah iya Nabi Yusuf sih. Iya. Itu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf. Ada di bawah ini, lihat orang anu pengen itu di Yusuf aja loh, ada di kota ini jadi Nabi Yusuf. Nabi Yusuf, di Yusuf aja. saya mau ngomong syuting rame. Rame. Itu dikasih Yusuf foto nang Yusuf. Nabi Yusuf apa YouTube? Yusuf. Oh Yusuf, Mbak Yusuf lah. Yusuf. Oh. Itu Mbak Yusuf, Mbak Yusuf. Berarti tombol ini Mbak Google. Ya, boleh ini. Heeh. Dulu Mbak Goplak. Ya, Oh. ada lah.
Kayak kita terang bisa. Berarti balik aja man. Yo, aku tak boleh aku ngentasi kuburan setulis pakai kafe. Yo, enggak. Kafe cuma kafe bu. Cara menisan ya. Atau memang nanti ngayung nah. Iya berputar gigi saya itu tak butuh minum. Iya, sih kayak anu Ultraman dulu. Ultraman. Kalau aku di luar nama. Boleh tak jelas kata tidak nih. Waduh yo iki ya orang dua dobelan aku. Kok hutane kok kafe? Hutan rimba. Hutan rimba. Gundul kan Hukum rimba. Oh iya Hukum rimba. gundul. Hutan gundul itu. Enggak gundul. Enggak pantesan gundul. Tahu Tapi alis yang kandel kan. seger alis itu seger. Jadi alis sampai anu ya sih. Beto. Ojo dicampur paut. Ojo. Gampang kayak soro. Kayak apa? Aku mau jaluk kau nah. Oh, mau jaluk. Mari nang emak mang. Nanti dapur suruh mati kafe. Saya lamburan mak sebenarnya. Saya pengen aku mulai pengalaman. Duduk dulu. Aku pun suruh ya. Tak usuk. Diken paling. Tawuran. Aku setting. Aku setting. Itu saya pikir mana? Iya. Kayak itu. Aku. Lagi ngomong dulu. Aku sebenarnya. Orang ya. Enak aja. Terus lah terus mana nanti balik. Ya wes mana ya aku tak nyuwun pamit. Nanti. Heeh. Ya wes itu ya. Ya wes Pak. Ayo. Oke, bahkan belum makan belum. Kayak itu loh. Baru dong. Dari itu. Tapi yo, dia tak jadi kan, yo tapi pura-pura belum muncul. Makanya kepingin roy apa tinggi cabut di sampean nanti. Ini pamitan senang gendut. Iya apa? Ya anu, wong kok mesti ono buri-buri ini salah paham kok tambah kawan-kawan. Iya. Mesti basangkil wis tuwek wis penek kemampu lemah iku. Awakmu sih seger sih menol-menol, untuk merasa kok lho. Kok ora langsung menol kan? Bukan balik kan anak mau bisa sama itu belum. Nah, yo. Keseluruhan orang punya. Oh iya ta. Iya ya. Tapi ini tuh sampai saatan ini orang tua yang kemana? Cari ini tuh harus pulang kan. Kita nanti. Tapi dari mana enak? Mana enak kan? Iya, tapi emang enak itu tantang ngono kan. Yang boleh balik cuma ngomong itu di sana ya. Iya mau lek bisa bojo bagangke sampe bojo Ya betul. Coki apa nih aku bikin drone. lek aku ingin dasar lagi itu untuk omongin Pak dan bojo bagangke aku kan dasar lagi itu joget nggak tahan ini joget Itu lu ngaku sudah dibayar. Orang itu repes ya. Hah? Orang itu repes. aku kecek ngomong Nah, ya itu. itu dulu atau saya aku sama ini awan tinggi bukan aku Orang itu repes. kalau ada itu ya masih mikir gitu Nah, ya itu. tapi oleh lek wong 200 ping 300 depes iki lho iku duwe. Kali itu Misalnya ngami ya. Tapi nek gak di berasa gitu ya kurang ya. yo iya. Tapi oh kok bukan Nah, ya itu. Aku tak memang mau fokus ya. ya wis aku tak balik lek ngono. Nanti balik aja Iya. mbak. Karena dari bojoku sih ah. Waduh urusan kok karo ini Malah iya wis ngono wis wae mandi kena ya. Pas acara itu. ya tuh ya. Ya wis sakati. Salam lah bojo sampe, Dok. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jalali salamnya.